tepuk tangan iki bocah ajaib tenan iki ya. Jan elok. Setunggal meleh. Non? Setunggal meleh. Ya setunggal neh ya kenek ning iki tak sangoni sik. Nggih pancingan men sampean saya semangat. Purun mboten? Purun. Nah, nggih nyok ditampani. 20 napa 50 mawon ngoten lho. Ngene iki contonen. Lah tak amplopi 20 napa 50 lho Ndek sinden. Bocah apike kaya ngene ya. 20. Nggih, kula kegeden nek nang nek niku. Ya wis, yen pancen 20 iki tak kei 100, susuk 80. Ayo. Mboten. Mboten nggih. Ora tondo tresno. 2000. 2000 nggih ning parkir kuwi engko ora. Nggih. Ditampa ora apa-apa. Nggih, spirit sampean. Saestu niki. Saestu kapan aku guyon ora tau guyonnya. Nggih. Matur. Arep nggih apa duwite? Nggih Niku apa? to. Nggih. Kudu cetha nggih apa aja nganti boros-boros lho. Nggih napa? Kula tabung. Wah, pinter. Nggih. Nabung kira-kira wis entuk pirang atus sampean tabungan ngono? Nggih, pun kathah pun kula tumbaske sapi. Oh, alah sapine lanang apa wedok? Sapine setri. Oh, setri, lanange bapakmu. Alah, nyanyi-nyanyi ndek Cahayu ditampa nggih. Salim sih karo Pak Dalang, karo salaman to ket sore. Bocah kok ya rekake pupuran ngono lho. Cul to? Hah? Cul. Kok sik to pupuramu tak sawang wong iki lek ireng dipupuri malah kelawu. Lah nggih bibite nggih ngoten niku. Malah nyampluk mboke bibite kaya ngono kuwi. Malah wis mboten pareng. Ya ra apa-apa nduk sapi ayo. Coba apa? Ninggalkan tresnan. Ninggal katresnan. Oh iya. Didangdutne. Didangdutne. Dangdutne? Oke, siap. Coba kaya apa? Pertama dangdut apa langgam sik? Langsung dangdut? Nggih. Ning egolan ya. Nggih. Lah egolan tak tambahi neh 50. Ayo. Coba kaya apa? Ninggal katresnan. Ayo iki ya dipundhut karo Bu Sri Asih sing saking Surabaya. Nggih. Menika dipundhut ki ana bingkisan kaya ngene. Yo, ninggal katresnan diaturke karo Sofia, kunjuk dumateng sedaya para pamirsa. Yo, pamerna nduk. Aja wedi, aja don, aja grogi. Pokoke sing semangat wis pokoke. Sofiana. Piye to aku salah apa neh? Sofiana. Lah Kok Sofito? Oh iya aku salah. Tapi kok. Aku ngeneh 200 wetun malah. Dikuyo-kuyo karo cah cilik aku. Iya. Oh, dalange gembeng. Wis ora apa-apa aku arani gembeng ora apa-apa wong nyatane aku sarunge TK mbiyen ngangge rokok ayo. Lho saestu Bu, kula mboten kojah mboten ngapusi. Kula niku jane Mbah Sukron niku putrane lak sekawan. Nomor 1 niku lanang Mas Kalingga, nomor 2 Mas Kangko iki lanang neh. Pengin duwe anak wedok direwangi tirakat, laire lanang melih kula. Watak kula jane kaya wong wedok alus ngoten niku asline nggih. Janjane arep dadi wedok, akhire dadi lanang mergo bahane enten sing turah. Ayo dadi lanang. Yo ninggal katresnan Sofia. Wis gedhe kok gembeng. Hek to Bapak Ibu. Meneng tak tonyo suwi-suwi ora. Ayo nggih. Ra apa-apa wis nduk, ra apa-apa. Ayo. Yo ninggal katresnan dados. Yo Mas Mbak, yo.
diparingi karo Mbah Kakung kuwi. Oh, akeh. Suwun. Nggih, salaman sik, salaman tangan. Salamane duwe pindahan kiwa. Oh Nggih, nggih. dipindah kiwa sik, pindah kiwa. Ah, salaman. Dicium kuwi astane dicium. Ah, ngono kuwi. Lah niki Pak Waris Sugiono kuwi lho, entukno lho. Matur suwun, Wah, Bapak. nggih, matur nuwun nggih Pak nggih, sembah nuwun, nggih, sembah nuwun. Pak Waris matur nuwun. Entuk akeh to? Nggih. Sing 200 balik rene. Mboten. Lah nggih pancingan kuwi mau guran kok. Mboten. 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 Wah, iki bae ngerti dhuwit bae. Ketoke